Masak unjar bawel lombok abang karo nggodhog kluban gawe dina kiye. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Kegiatan dina kiye diawali dengan adang sega. Karo tak critandingen ya, ceritane kek wingi sore kek nyong nyeser unjar ning nggon Blumbang alas, oleh bawel terus langsung wae tak resiki tak marinasi nganggo ulekan bawang, kunir, ketumbar karo uyah ning nggon kene kek tak marinasi sewengi cekene nyresep banget ya. Singkat cerita ki etokane wis keisukan harinya langsung wae tak goreng nganti garing karo tak sambing gawe bumbu nggih masak engko. Ning nggon kene bumbune nyong ngulek bawang, brambang, kunir, jahe, kemiri diulek klithak-klithuk ndang nganti lembut. Nek wis lembut kaya ngono kuwi tak sosolake karo ulekan lombok gede sing wis tak godhog. Tak selai lombok gede sing wis digodhog cekene engko tambah uabang melenang-melenang apik kae lah. Andang-andang unjare wis mateng wae terus langsung tak entas wae tak lanjutake karo numis bumbune. Ning nggon kene bumbune tak tumis tak tambahi aromatik salam, serai, laos karo godhong jeruk. Ditumis ndang nganti mateng, basa wis mateng tak sosolake karo ulekan lomboke mau kae. Tak tambahi lombok setan sing wutuh karo irisan tomat dikongsang-kongsang ndang nganti uabang melenang, basa wis uabang tak tambahi banyu. Diaduk-aduk sedela wae terus unjare dicukurake diaduk-aduk ndang nganti bumbune merata. Dadi wingke ana sing tak bakar barang tapi ora tak video ya. Setengah perjalanan giwe kelingan nek urung tak sale gula, uyah karo micin terus tak sale wae diaduk-aduk ndang nganti merata ditunggoni nganti nyresep. Basa wis nyresep dicek rasa nek wis mantep terus dintas. Tak lanjutake nggodhog kluban ning nggon kene nyong nggodhog kluban jasim ning nggon kene ki benyune umep terus jasime tak jegurake digodhog ndang nganti mateng. Basa wis mateng terus dintas. Rika-rika pada masak apa dulur? Nyong masak unjar dina kiye. Segane ki andang-andang wis mateng terus langsung tak entas wae sisan. Nah, kiye nyong wis matengan kabeh dulur. Ayo pada marang nyong kabeh sarapan bareng-bareng. Ya wis ya, nyong wis matengan kabeh tak pamit tak pareng.